Guys, acarane turu guys, jam 12. Arep metu nanti apa sore mbabati suket ngene mboke anek tawone gau wedi. Tawone bengi ya tak cikuki nggo plastik. Ya wis tak turu sik guys. Turu nggawa kipas. Kipase. Ini kipase. Kipase kalau muter-muter. Wis tak turu sik. Engko dilanjut meneh. Oke, dadah.